Sugeng sonten Mbak Dita. Ya sugeng santen Mbak Mahira. Sepurane wis ganggu aku sampean. Ya ora apa-apa, lagi gak repot kok. Monggo lungguh dhisik. Aku mrene iki arep nyuwun sama barang sampean, Mbak. Apa Mbak? Nah, aku dina iki ku ana kelas wicara, Mbak. Angin aku ora nggawa majalah Surabaya. Apa sampean nggawa? Majalah yo Mbak. Nggih. Cek yo. Iki aku ana majalah Jayabaya nomor 7. Nah, iki aku oleh nyuwun, Mbak, majalah sampean. Ya oleh, nanging kudu majalah iki balik ayo Mbak. Salah aku ya arep gawe. Oh, nggih, matur nuwun Mbak Dita. Matur nuwun. Sepurane wis ganggu aku sampean. Ya ora apa-apa, lagi ora repot kok. Ya wis tak gawa sik Mbak Dita ya. Yo. Sugeng sonten Mbak Dita. Ya sugeng santen Mbak Mahira.